golok suwe cingkuk karo jadi apa prak mati dinaku. Panjenengan sik kula terus nani nak niku panjenengan ngaten niku kalih kula to Mas. Janjung. Aja gawe getiripun Kakang, aja gawe nesune Bu Kakang. Heh. Wajahmu cantik. Rupamu ayu. Ning wengis kowe. Ngono kok rika semono janji prasto ning ngisore tipukan. Kowe janji prasto yen sehidup semati ya kene kowe nyidrani mengkhianati cinta saya kepada diriku. Mboten napa-napa menawi pati kula ingkang panjenengan kesaaken. Yo nanging piye? Niki ingkang dados saged disekseni kalian sinten mawon ingkang nonton kula jenthi paten. Aja nangis to. Gadi wanuh kali para kadang-kadang pamirsa monggo. Pakai bahasa Jawa apa bahasa Yunani? Ge Jawa mapan, tapi ampun nek ngangge basa Jawa ampun sing angel-angel nggih padhalang. Sing gampil-gampil mawon. Lu sewu, mohon maaf, kita gadi wanu tahu to maksudnya gadi menika? Gladi itu belajar, wanu itu ketemu, belajar ketemu. Makanya kita gadi wanu dulu belajar salaman dulu. Oh, jadi belajar ketemu dimulai dari salaman. Iya. Ngat mboten niki muhrim napa mboten muhrim ngaten niki. Mangke wonten kang mocakaken sadar. Iki seni to mboten kok maksudnya pun mau pun disadangi manteni. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu bapak dalang nonot. Dalang kok jenenge nonot. Niku ngenten werdine lho Mbak Yu. Halah kok werdine napa nonot? Werdinya itu artinya ada artinya dan ada maknanya. Maknanya aku reti. Ora ngerti? Ngerti. Ngerti apa? Artine nono to? Ya. Nono tira modal. Ya ora. Nonot numpak motor, nonot kancane. Niku namine nunut. Nek nonot niku nom niku pun ngarani not niku notase irama. Jadi hidup tuh harus berirama. Oh ngono, berarti panjenengan duwe ca ning duwe ca bab not. Loh, nek kula gadah nek nonot niku. Hah? Gadah, punya saya not. Ingin tahu? Pengen kula pengen belajar not. Susah ya. Susah. Panjenengan dalang niku kan duwe jog guru dalang udal piwulang. Nah nek jenenge dalang nonot berarti luweh penting luweh paling ngerti bab not. No sik tak plon tak buka rumus ini nih cap. Nonot no kuwi sing ngarani not iki menot. Ya ta. Wo dadi oh nggih. Leres napa kang jeneng aturaken Mbak Lisa? Panjenengan berarti pancene dujo. Panjen sinten-sinten mawon menawi ajeng sinau babakan karawitan nggih kalih nonot menika. Nek tanak sinau ping karo pengin sinau mbek aku nek pengin hancur-hancuran ayo sinau ngen aku. Ayo. Buka saka 3 nek 6. Kok hancur to? Panjenengan nggih wasis to bab 6 ngaten niku nggih wasis to bab enem loro telu limo telu papat limo enem nggih dempen iku mistik kemistik mistik kesalahan wong kula niku tumbasi 6 telu metune papat telu lho iya bulane dalang sok dolan kaya ngono to boten menika namung intermiso intermiso kula maksud kula ngaten nek pas genek job ya oh pas mboten wonten nggih bang titil terus delidir mawon. Mbak Lisa, saya hanya satu sangat bangga sekali dengan keviralan panjenengan di YouTube. Ini satu kebanggaan saya bicara melalui
naluri saya atau tulus dari kalbu saya atau hati saya yang tulus yang dalam. Ya dari mana? Alhamdulillah ini tadi ada request nek masalah gegendingan, acene gegendingan. Gending. Nah, nanti gampang. Tenang saja Mbak Elisa. Nanti ilmu saya akan saya wariskan kepada Mbak Elisa yang mana nanti untuk improv di lain tempat, di lain provinsi, di lain daerah, di lain mana-mana. Matur sembah nuwun, matur. Tok. Kula tampi, Pak. Kula tampi. Citanjung. Kok dadi iki? Tok. Sida tenang mboten iki. Tenangan. Citanjung. Citanjung. Kang Mas. Turuk. Iki ngati kan to ora dalange? Kang Mas itu paksa. Mbak Lisa, kula ngati asal. Nggih, pun napa ket wau dereng jumeneng napa njenengan? Aku jane ngadeg karo sampean. Ning pengen ngadeg kali jenengan duet Citanjung. Monggo. Mboten napa pange? Citanjung. Kakang Mas itu bakso sampun dangu anggen kula ngrantung-rantung mboten kenyono-nyono panjenengan saget rawuh wonten mriki. Citanjung. Pun kakang. Anggone ngupat ditumbali ke Prabu entuk gawe Citanjung. Mendapatkan hidayah dari Gusti. Sudah mendapatkan apa yang diinginkan sesembahan kita. Sampun wonten sak menika. Uwis wujud kasunyatan kepara wis tak aturke swangarsa dalem silah dadi krama. Berarti sak menika panjenengan mung kanton kalih kula to mboten ajeng lunga ki apa bos? Ya lunga. Mboten pergi lunga-lunga malih to. Oh iya. Tidak pergi saya. Sak menika kula saged kapan kalian panjeneng? Jenengan nggih kapan kok aku arep ngadu sing jenenge. Ngadu napa? Engken cetha sepados kula niku saged tarwaca napa ingkang panjenengan penggalih. Sik tapi kene dhisik. Aku cek bingung ngadepi wong ayu. Sing ajeng didu niku napa kula nggih. Hei anak-anakku meneng aja mbok amangke ibumu. Dajeng pupuh jan bukakang. Cilah hati kromo seneng bombong amarga wis ketemu apa kang dadi panganganake ing pangangkah mung pengin gawe mulyane keprojo ana ing Sukodono. Inggih kula nggih remen panjenengan sampun nglaksanakaken napa ingkang dipun dawuhaken. Upama aku demekne entuk ora. Nggih napa-napa niku ngangge pemanasan to Kakang Mas. Okay. Sampun pitung candra mboten kepanggih kok andang pengen demek. Oke. Okay. Paling boten niku nggih kula niku di napa niku ngrung-rung di tembang-tembangaken rumiyen ngaten. Sendro. Memanis semo. Kang utiwat. Wong ayu kok uleng-ulengan kene. Ampun kesesot to Kang Mas. Kula niku kaget. Agawe runciting galih masa untuk kupoel neng gak apa-apa ya malah enak kenyil-kenyil neng ngemut alah marai keringan lo kakak mas niku yang kan kulo antu-antu niku nggih seng bolong niku bolong lara apa kang si nadya
boten kados dalu menika nggih Kang Mas. Sinaring lembulan katon padhang. Madang ya ati panjenengan lan ati kula. Coba sawangen. Ana manuk ning wit kae. Kok manuk rada cilik? Kula boten saged ningali manuk niku. Makan manuk cimblek. Oh, nggih. Coba sawangen sing sisih kula. Sing niku ana manuk gagak. Ada manuk gagak. Aku mau aku ra seneng nek manuk gagak. Kae Mas, ana manuk sing wernane kuning ning rada gosong. Oh. Kene teliko saja. Diajeng. Sih. Jan. Aku wis ra kuat ngampah rasane atiku. Sabar, Kakang Mas. Tenang, tenang nggih. Oke, oke. Mangke ana nggih ketekan ngoten. Tartamto tak to roti. Tenane Mas bakal dituruti apa wae sing tak pengin ke? Diajeng. Nek wong wadon kuwi nyun panyunan wis jamak lan lumrah. Ingkang baku ora nyuwun tumurun lintang karo rembulan. Ning gunung margine kamulyane sliramu marang aku mung donyane ning jagat gawene manungsa paribasan nyuwun pajiru sepet tak pundhutake besok pajiru menika wonten artinipun apa mbah pajiru pak kuwi iki mapan tentet anep oneng batin j karo padatan aku ra kaya dina iki rasane kok menggebu-gebu rasaku rembukan karo sliramu. Roh. Loro-lorone antarane wong wadon karo wadon iki sing jelas wong nek jejodhoan iki wong menungso karo menungso, lanang karo wedok, waras karo waras, ora entuk karo edan karo wong waras. Oh, nggih. Menika sae neng kok terlalu jlimet ngaten lho, Kang. Makanya untuk penjlimatan kuwi aku jlimetono to. Ben orang jlimet sing gampang wae. Pajero. Pajero. Panas jaba jero. Sport artine nganggo kaos sport. Kuwi sing tak pengen ke Kakang. Oh, wow. Dajeng cek. Kok ono? Iku anak tumo. Rasane nyetrum ngoten lho Kakang Mas. Tumo apa? Gogrokan. Ala ampun ngaten to, kula nggih dereng kramas, soalnya ngenteni jenengan niku lho. Diajeng. Lu mampah tanpa wala. Panjenengan swantenipun sae lho Kakang Mas. Aku pengen nyanding terus. Upama lho iki. Upama aku sesuk dadi kembang Kakang Mas kira-kira arep dadi apa? Aku dadi kowe apa dadi kembang? Aku dadi ketawon. Ben ngopo? Ora ngentup. Nah, napa? Tak sesep madumu. Disesep terus. Eko. Upama aku dadi kompor. Aku dadi asap utawa dadi genine. Ben bisa ngopo? Menyemangat. Aku tau dadi sumbune utawa dadi gase. Oh, seneng aku. Upama aku dadi dalan utawa margi Kakang Mas. Aku dadi aspal. Ben napa? Ben alus. Oh, nek upama aku dadi ambulan, aku dadi mayat. Ampun ngaten to dadi sopire ngaten lho Kakang Mas. Enggak dadi mayat. Lah kok ono ngomong ambulan kok. Ya kan salah sami jeneng kendaraan. Kendaraan. Ing madyane ing jala nindi temagunjing angkinjeng ning pagu lingahan jarene nonot jebul Ninit. Diajeng. Pun Kakang Mas itu. Aja kaget bengi iki wujudmu lan aku lanang. Aku dhisik iki mantan ana ing pawiyatan Bumpek. Ning kono aku terkenal viral. Ninit. Ninit niku
ketemu bunda aku di sabdo ditonton ditoto mentalku atiku rasaku pikirku dadi nonot dadi lanang. Oh dadi sing gedhe kene iki wau bunda. Iya. Sekolah ini dadi gedhe dadi nonot. Iya. Ngaten niku. Iya. Dajeng. Nggih, Kakang Mas itu, Pak. Ing kalenggan iki ayo aja nganti larone atiku ning jebul wak. Rikala aku suwanon sel dalem sinuwun celah hadi krama jebule awakmu kuwi gatal ya. Gatal opo? Gatal. Gatal. Iya. Boten niku kula pun mandi boten gatal. Loh. Gatal maksudnya ganjen. Ganjen. Boten Kakang Mas, kula boten ganjen. Kula niku namung terus nani maju dengan saya suku kula boten ganjen. Maksudku niku pawarta saking pundi niku? Sila hadi kromong pangandikan karo dening ingsun menawa bojomu repepeh-repepeh nangis-nangis jaluk dirabi. Malah keporeng nyorokne patiku ana ing tengah alas. Ngono mengkono kuwi pawartane sing tak tampa. Niku pawarta saking pundi niku? Hoax niku. Hoax. Asik. Berita bohong. Ora. Yakin. Wong ning kono ning nggone WA ning nggone status e betul-betul saya baca itu akurat kok. Kok akurat banget? Apa maksud iki betul-betul sampean iki mara ning nggone Cilah Hadi Krama njaluk dirabi mau ingin dinikahi begitu. Mbok tangen kalih simbok, Mbok. Kula mboten nggih, Mbok. Kula jan ngantu-antu ngomong prawuhipun kan kok mesti to, Pak. Anakku lho, aja ngenyek anakku lho. Anakku kok mbeklokne kaya ngono. Eh, ngaku wae ngono iki. Apa sing kudu ngewangi iku? Aku nesu aku mboke. Diajeng. Ayo. Astu kula. Kula nyuwun pangapunten menawi panjenengan kula sesak. Kula nyuwun pangapunten. Oh. Suram-suram Dewangkara. Kinir mawes kang layon. Oh, panjenengan niku namung terus nami lan percaya kalih. Panjenengan boten percaya kalih. Kumel kucem meh meratanani. Diajeng. Aku yang luput jalur sepuluh. Aku yang njaluk kok njaluk sepura to mbok aku diantem ngono kuwi lho Kakang Mas sik kaya ning nggon tipi-tipi iki nek aku salah terus ngaku colok suwe cingkuh karo si adik kowe mbok mati aku kata namung panjenengan sik kula terus nani nani kok panjenengan ngaten niku kalih kula to Mas panjenengan mboten percaya kalih kula monggo panjenengan niku kula antu-antu pitung sasi lawas lagi iki lho sida paksa kewedan karo wedokane iki lagi iki biasane iki mbuh piye carane des des ngono lah nggih kok malah mlayu oke Tanjung. Aja gawe getaripun Kakang, aja gawe nesune Bu Kakang. Heh. Wajahmu cantik. Rupamu ayu. Ning wengis kowe. Ngono kok rika semono janji prasto ning ngisore tipukan. Kowe janji prasto yen sing hidup semati, ya gene kowe nyidani mengkhianati cinta saya kepada diriku. Wanita apa itu? Lajeng napa ingkang saged kula laksanakaken supados panjenengan percaya kalih kula Kakang Mas. Tanjung, kowe kudune mangerteni. Sliramu karo aku dadi manten urung ana sepasar. Aku kautus kumpat dintung bali ke Prabon ana Sukodono. Ning kono dipaiko murih aku mati. Sejatine aku seneng ora ana wanita sing tak sisani mung gejaba sliramu. Ya gene kowe mengkhianati cintamu kepada saya. Mboten mangyanati panjenengan Kakang Mas. Napa
niku lho ingkang saged nyatakaken napa niku tresna kula kalih. Krisya wis metu rong e iki iki. Goleke krisya. Sik kowe krisya aja kuwi. Ya sing apa ngono. Sik anu we anu. Ah golek kris. Kris cepet. Walah iki yo suwi ra. Aku iki. Diajem. Apa sing tak asto iki? Iku pusaka panjenengan ning cilik. Karena anu apa wi? Ora patek mut tok. Boten napa-napa. Berarti pati kula ingkang panjenengan kersakake nggih. Pati kula ingkang panjenengan. Oh, setan aku tak ngomong. Tanjung. Kowe anake resi. Kowe anake resi tak angkat derajatmu ana ing kepatengan Sukodono. Ya gene kowe malah pengin selingkuh seneng karo pepundhenmu. Ya gene kaya ngene. Hey. Tanjung. Apa sih asto? Sambata karo bapa biyungmu. Ning kono yen dina iki ana payo-payone utawa ana apa-apane aku aja mbok salahke. Bengi iki patine Elisa. Si Tanjung. Awas. Stop. Boten apa-apa menawi pati kula ingkang panjenengan kesaken. Yo nanging piye? Niki ingkang dados saged disekseni kalian sinten mawon ingkang nonton kula ajeng dipaten. Aja nangis to. Menawi getih kula mengke ingkang mijil saking kula menika abrit lan mampu bacin. Heeh. Berarti kula nembe PMS. Oh lagi men. Boten. Berarti kula menika tentu sampun tumindak setting nanging menawi ingkang mijil menika getih petak. Oh. Berarti kula keputihan. Wah sangka isine. Wasa. Berarti kula menika. Ah sesuk operasi no. Tartamtu kula menika setya bekti kalih panjenengan lan menawi getih kula menika petak ambune Gonjo Arum. Panjenengan ampun nyesel nggih Kakang Mas. Kula saestu namung nresnani panjenengan. Monggo mangpejahi kula mawon. Eh, kok sing? Eh, umlong. Sing ngentep niku ya. Kuwi aja sok klino mbok cekel mbok lebokne dhewe. Ora entuk. Nggih. Dadi aja klino mbok cekel mbok lebokne aja. Dadi ngene lho. Mun mak terus no. Ya. Mas. Sambat to bapa biyomu. Dina kuwi mati dinaku. Iya. Apa ini? Loh. Oh, enggak pepes loh. Loh, Tanjung. Aku si calon Tanjung mati. Tidak aku aduh Tanjung. Aduh. Jagat nyiksa ini. Besok yang onor jadi zaman ini papan kita. Jenakit. Desa Banyuwangi. Ulon. Loh. Lah kok nek babi kok isu-isu. Loh. Ana kene ngece kowe. Ana kene bisa tak dadene desa Mbah Ben. Asem kok ana wong wedok ngure rambut besok nek jam tak dadene desa Gude. Wis. Wis. Ndi duwe? Eh. Iki. Mekaten wau petelan ketoprak nggih menika apa fragmen Mbak Lisa. Nggih. Aku tak foto bubung aku ngedek. Oh, le, foto le. Le, foto cepet. Foto. Orang ya dalang piye carane to biasane yo mung nyawang debok.
kasih. Matur nuwun. Pundi sangune? Bunda. Nggih menika mau namung kangge hiburan semata. Menika untuk Bunda Mimi tercinta, mbok menawi saged ngelipur penggalihipun Bunda, terima kasih sudah mengundang saya di sini. Nggih, saged anu sewu menika taos panglibur. Panglibur dumateng sedaya para warga wonten desa napa niki nami? Desa Tosari. Kertosari. Kertosari. Lan menika mangayu bagya lan syukuran nggih menika dhawuhipun Mbak Nana kalian Mas Yugus nggih. Nggih, kula namung sagen dongakaken supados panjenenganipun Mbak Nana kalian Mas Yugus dipun paringi ayem tentrem bagyo mulio. Amin. Saget langgeng anggenipun bebrayan. Sesek kok enek bayeme barang to. Langgeng ayem tentrem. Tentrem. Langgeng anggenipun bebrayan. Sakawit sampun nampi wahyune judu. Wahyune judu. Jodho nggih, yeah. Dados mboten namung dados bojo ning dados jodhonipun saged dumugi keken-keken nenen-nenen. Lan boten ding boten namung kaken-keken nenen-neneng nanging saged salami-laminipun anggenipun bebrayan agung. Nuh sewu Mbak Lisa. Ngelas gadhi wanuh menika kala wau sampun wonten nggih sentilan bilih Mbak Lisa niku asli mana tuh orangnya? Kula maksudnya daerah mana, asli mana, terus bapaknya namanya siapa, marga apa gitu loh. Kula niku bapake saka Toli-Toli. Mbok seko Toli-Toli jenengan ngertos mbok ten Toli-Toli. Aku nek Toli-Toli duwe aku. Kok duwe? Maksudnya duwe panggonan. Duwe kanca ning kono. Tenane. Duwe jenenge Albert. Daerah pundi ngertos mbok ten? Pokoke arahe manggone nggone Toli-Toli niku kuwi. Jeneng Albert prapatan ngengetan enek gedhu kae Mbak. Nggih, cerak nggon banyu. Lah iya, nek kono ana banyu pancen jenengane piambake seneng kungkum. Nggih, bener berarti. Berarti iya. Albert Toli-Toli ini. Iya, Albert Toli-Toli. Oh, nggih, berarti. Daerah air itu. Saya pernah di sana, saya lama di sana kurang lebih 3 tahun. Saya juga kerja di sana di depannya kecamatan itu sudah 3 tahun saya di sana. Oh, je, wonten Toli-Toli. Iya, 3 tahun di sana. Oh, saya kerja, kamu enggak tanya kerja apa di sana? Kerja napa? Bakulan pentol. Oh, bakul pentol? Iya. Ten riko. Pentol. Pentol. Siomay. Siomay itu. Oh, iya. Terus akhirnya di sana kan saya banyak tidak ada banyak masukan. Akhirnya saya pulang ke Jawa terus belajar dalang ini. Oh. Ya bisa saya dalang ya kayak ini, Mbak. Kalau ada kesalahan, ada teknik kurang trep sesuai dengan apa yang pernah diajarkan Mbak Elisa ya, mohon maaf. Kula niku malah kebalik kan nggih panjenengan sepu. Kula kan kula sing belajar kalih sesepu. Oh gitu. Dan yeah. Kula sing geladi wano geladi kalih panjenengan. Oh iya. Gitu, enggak apa-apa. Saling mengisi gitu ya, Mbak. Iya, saling mengisi. Jadi istilahnya ternyata manusia itu tidak ada yang pinter, enggak ada yang pandai, semua masih belajar. Betul. Kita akan terus belajar sampai walaupun S3 dokter itu tetap masih belajar ya? Tentu saja, justru malah belajar. Saya ambil sekolah S3 karena saya itu bodoh. Saya perlu belajar terus, belajar terus, jadinya saya sekolah lagi. Oh gitu ya. Iya. Okay. Ya sukses untuk selalu untuk Mbak Esa. Saya doakan secara pribadi, nonot mendoakan penjenengan. Saya tidak akan mendoakan panjang umur. Napa maaf, niku? Dengarkan dulu. Saya tidak akan mendoakan panjang umur. Lagi. Dulu saya mendoakan sehat dulu yang barokah. Jih, amin. Baru sehat, baru panjang umur. Panjang umur nek loro-loron kan percuma, Mbak. Betul. Sehat betul. Dulu barokah, panjang umur yang barokah. Amin. Dengan Bunda Sulami juga seperti itu, apa yang saya katakan mudah-mudahan terkabulkan dengan Tuhan Yang Maha Esa. Satu. Amin, kedua apa? Dengan sangat bahagia kita bisa ditimbali malam ini toh seperti ini. Nggih. Heeh. Ada riku ya. Bunda Mimi kersa minggah wonten pepanggungan. Monggo, karo saya jemput ya Bunda ya. Monggo. Iya. Monggo.